Bupati kok ngambil aku. Aku gak kenal, ya pengen mengucapkan. Ucapkan apa? Sama Pak Bupati. Siapa sih pengen mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku wis tepung suwe karo Pak Bupati wis. Terus rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib mengucapkan arep nyindir kok. Ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Ini mengucapkan ora. Yo. Mpun, Mak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil sing dalu. Wakil sekolah apa Wakil Bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicetakke ora ming marai. Ajine ning marai ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarai. Lah aku ya kok tuwa apa? Tuwa wae kok wis metu. Kene kok nek tuwa ora ngono. Hmm? Ora ngelingi nek tuwa. Sopo? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Ora ngelingi nek tuwa, jejak gaya. Jejak aleman. Nah aku nek aku isih enom, nah aku kok ya. Jejak buka wi blangkone. Belum banyak kok buka blangkon. Ya mek membuktikan bahwa tua-tua tua-tua kelas. Tua-tua kelas di jenggolmu. Ya mesti wangsulan karo wis kaya bubuk asmara. Nggih. Ora tuku nek bubuk to, wis ya wis. Sopo ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Boten nggih. Nah, basa Jawa sing apik wong kene nggon wayang kok enggak ya, enggak ya. Ya ora apa-apa, Mbak Cungpe mawon ya. Hah? Cungpe. Oh. Iya ya, Cungpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya suka Sentolo. Nah, desane kowe kuno banget jenenge Sentolo. Sentolo ora nang Golok. Iya. Ayo. Iki pun lunas nggih, Pak. Apa nih? Bayarannya pun lunas. Terus nasibku piye sesuk? Ya sesuk. Lha kok iki wis nyuwi kanggo tak ngawulo arek ora wis suwe to. Nggih. Ya tur dasare pendak iki ya wis wayangan. Koyo sekali iki ora sampe njaluk bayaran apa-apa. Lah maksudnya ya terus anakku piye? Lah ya sak karo wong sing brojol kowe tak sing. Ya kan bali nyambet gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu. Tumbas jajan ngono. Lah sak ditumpokke nang susu ku. Tapi ini alah. Iki sik. Iki budi to. Iki budi yo. Ngomong ae yo ono to. Sesuk iki ngene, Kak Dewi kan biyen zaman Pak Lurah. Pak Lurah Sambiroto kan terus maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak jotak bumi iki biyen. Urung ya. Wis ya. Urung iki biyen. Wis ya to. Yo. Ora wani nek ya. Dono-dono makane wis. Wis lho. Sampe sing ngene wis. Ndher kuwi sambung. Wis po. Wis urung rame-rame trilo lho. Wes aku urung. Aku biyen ana melu. Melu. Tahu ae. Sing panggunge ambruk iki to. Itu. Amin angin. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis tau nembang sik kok barane kene kok. Ya diam-diam misik ngono lho maksude. Diam-diam apa? Delok delokke. Wis tak nggo tuku TV. Kau pengen bayaran, jadi suka samurai dulu TV baru. Jamin kau dulu TV. Barang ini mau dong rasakin dulu. Ya kan, aku mau mandu ya nek main TV. Barang cili. Ini kau pitungin. Kau keluar baru kau menem yang dulu disuk-disukan sih. Lumayan cili kan dulu. Ayo, ya sesuk beres kowe. Yo nek kowe tak ning rasa ngerti jendeliane. Lah napa? Ya nek aku ngomongi dhewe nek rasa ngerti sing ndak dong mari. Terus maksudnya piye nek? Ya tak ulungi kok nek pasar karo yo. Ulungi apa? Dhuwit kok lemah. Biasane